Kene Dik tak nggo thumbnail lungguh, duduk. Madhep kono lho, lungguhmu ning kono. Bapak Rena. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channel ini, Neng teman-teman. Keri. Hari ini acarane ke Waduk Ndero teman-teman. Ki berhubung kandangnya wis panen. Kandangnya wis panen. Jadi longgar terus apa jenenge? Longgar terus apa wis jenenge? Dolan. Jadi setiap bulan menyempatkan waktu untuk dolan bersama. Mbuh wineng alas, mbuh wineng ndi to. Lagi jebule iki ngene iki lho. Jebule mancing. Dek mau jane rencanane gak ning kene. Tibae disetrume wong entuk akeh sing nyetrum. Tadi pesenannya nila bakar. Nila bakar. Aku bermain. Dia mau pakane telo orang mbak. Sudah lama tidak jumpa. Singko teman-teman. Gimana jane rencananya kan arep ning Ronan. Ana acara bersih desa nyadranan. Lah aku ki wis jauh-jauh hari janjian karo Kang Jon, tapi ternyata ki mau tak WA Kang Jon kuwi mertuane sakit. Wong tuane bapake Mbak Sita. Jadi kingko yo gak sida ketemu Kang Jon. Kingko berko ngawe iki langsung bablas Sutewi Rono metu kene iki Karangjati ngalor Rejuna Bobol. Oke, yang mau naik kapal juga ada. Speedboat juga ada. Ki warung Apung Pelangi teman-teman. Dungaren sambel dikek ngonoan. Biasanya kan nilane dhewe-dhewe ngono. Yo malah minggu cemilan bermangan to ndul. Nilane ndang dik kulawuh. Dek we gak ndang mam. Mam Nila. Marek. Ki lumayan rame juga kan hari Jumat teman-teman mau. Hari Jumat. Biasanya ramene weekend sesuk malam Minggu karo Minggu biasanya rame. Apane dina Minggu full kene. Tak mainani ya. Kok. Allah. Kowe ndang ning gunung pura melok ning gone enggak mainan cek Kang Lamen. enggak hati-hati Kowe entek berapa nang segone? enggak itu entek Apa ayunan cek tak apa. Kok tik bungkus nek gak pangan. Bungkus Ya halo. Ngono kok bingung mak. Wis dituku. Wong pesen lawuh hece temen. Sampai mundi. Ngombe siapa? Mama. Jeruk ki apa to? Es jeruk kuning ki lho. Air putih. Wong kuwi teko esku kok. Ase mama jeruk, ase mak anu degan. Aja ngombe tek paen nek sodane. Nak to manis to?
Betah. Iya. Ya golek sing Wih, enak tempene. enak lho lagi. Aduh. Enak ki apa tempe? Lagi. Engko ning kono madang nah lho ditukokne panggang. Ditukokne panggang. Los. Kanggo mantel blas e lho. Lah, iki kadek cuacane mendung meredup. Engko bar iki acarane anu, puadat mladen ngene wong mantu. Usum wong mantu teman-teman. Bertahan duit. Kayak Wingi sing ngeterne Bayu dhewe undangane. ali Ali. gak kanggo aku wis tak omongi lek. Tengklek ki gak sah. Lah wong wis ngerti nek tengklek iki ya bangga Marah rasa. kok diundang ya. Lah masya cah nom-nom ora diundangi lho, bangga moro to nek tengklek lho. Nek njobane tengklek wis ora apa-apa. Kamu bisa pindah haluan loh asline kan. Lah imbung. Mbok doyan? Pindah sesat. Oh alah iki adune iki lho. Uduk gorengane. Warekno, dakno. Enggang ayunan sik. Iki petis apa kecap? Namanya nanti. Enggang enggak? Itu hati-hati ya. Ora apa-apa. Iki petis pakai kecap. Pesta. Ya Allah. Ya Allah, cah. Sewu, cah. Sewu. Kula ora larang. Ya, Pak? Adolanan lho. Darana, Dik. Tak antar apa piye? Ada antar. Mama kalau ngontan, Ayo. kalian ngontan deh. Lah. Tak banjul. Nggak ngempak. Ayo. Yo. Nah. Engkang lho wis. Timbang itu kah? Timbang. Wis aku gak ngetok ya. Wis aku gak ngetok. Maksudnya? Itu selain tempat makan, ya enak nggon bermain nih. Luas cah, tapi cek luas menembak Brejo. Ini mah enggak apa nih kene. Terserah. Tak antani kena. Gantian karo teman ya. Ini tempat gue pesen. Kayaknya tempat bermain. Tak tinggal rono ya, Dik. Engko lanjut. Jane aku pengen ketemu Kang John, teman-teman. Iki lho. Aku entuk sitok, Pan. Entuk sitok. Dulu sopo? Kon. Engko no. Mati tapi cek lemes. Warning jok kowe. Gak ning jaba nih kresek.
Dikuwak to napa wong renek tunggale. Diajai kan yang urip. Dipek sing urip. Wong jere pedes iki kok sambelnya. Nanti entekno bagai adik tok. Segone. Anakane wakeh teman-teman. Dia tambak biasanya ning tengahnya dek weni wak. Belas ora disenggol ya. Kelepan nek kambangan asang. Ndi? Darat ndi ta? Etan. Walah, lah ngerah piye bareng ning tengah. Nah, untuk vlog kali ini ditutup dulu, nanti lanjut lagi di Ngeronan Bojonegoro teman-teman. Acaranya Adrianane siang ki keledekan. Terus malamnya tayupan bumbu nek gak salah. Bengine ki apa ngono lho jere iki. Pindah nggon. Sitoke mamange awan ku ning Aduh ping 4. awan ning nggo kae lho sendang. Nyanyi sate ya segone. Nah. Nah, ini tak tutup dulu vlognya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak.